Dewa pakanane apa undi-undi joget bareng ayo para kanca pakanane apa ayo para kanca saat ing agama ben ayo tentrem upawul sebelah sini kidul ae apa pakanane apa ayo para kanca saat ing agama ben urip ayam tentrem agama luar biasa berikutnya biasa di luar ya. Terimalah persembahan dari rekan-rekan Turonggo Muda Budaya yang akan mempersembahkan sebuah tarian Antatus. Kalau kita joget bareng-bareng yuk. Kita meriahkan sama-sama acara pada malam hari ini. Betaning palakan lantas dening watake komurkan ucal dening betaning palakan lantas dening watake komurkan Dening betaning palakan rantas dening watake kamurkan ucal dening betaning palakan rantas dening watake kamurkan
Bos Kento. Bos Kento nang sebelah lor. Alian. Oh alian, Bos Kento alian. Kono wes. Ini Bos Kento pokoknya ndede tetep ketok. Tetep Matur ketok. nuwun Bos Kento. Nggih. Luar biasa untuk panjenengan. Yo, didi niki yo. Ya. Paris. Dalam le. Sabar sih.
Jih. Aku pengen takon karo penarine siji iki. Pokoke bola kiprah nek ora melu joget ora dibacoke. Ngoten niku lek oh bola kiprah Kasih nama siapa sayangku? ora apa-apa, ora saisen joget, sik penting ora gawe Oke? Oke. Oh. Sik. Wajahe kaya wajahe koncoku. Weh, Jebule jelita. koncone koncomu ya Mas Oh, Rio. koncone koncoku. Iya. Ayo kanca-kanca. Arom berat wangi lerbanjaran sari arom berat wangi lerbanjaran sari bareng yo joget bareng-bareng yo asik lintang Dalon-dalon res pares. talon-talon lek je Ngomong-ngomong karo sing eneng mburi. je Notasine apa ben ora gejeglong?
bola kiprahe joget yo. Joget ke ya Canda. Joget. Oh. Yo. Kembalikan masa-masa bola kiprah dulu kala yo. Ayo basket itu bolane. Joget ke. Oh, gombleng. Iya masih. Ku coba melempar manggis. Manggis wedi karo manuke ya Pak Sri ya. Wedi karo manuke. Sejake urung kulino iki ya. Urung kulino. Nek Busmi ora wedi rek Ora wedi. Ora manuk, heeh. Mbok kuwi petuk manuk dares kuwi ora wedi kok. Gedene sak apa ya ora wedi. Sip. Yo Reso. Yen kelingan marang sirang biasa Faris. Luar biasa. Hati-hati. Hati-hati yo. Terusnya apa sayangku? Yo. Oh, anak lenang yo. Yo. Oh, nek ra kuatake wangile. Iya. Caritane wayang Jawi. Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cantuk tumandang ngalang kawus dadi abu obong gede srone
Pak Sri. Pak Sri. Wes. Das pundi Pak Jum? Pokoke bengi iki suarane dintek-entekke. Dintek-entekke. Sesuk prei. Sesuk prei. Nggih. Pokoke. Luar biasa untuk dulur-dulur TMB. Sesuk prei mbeleh wedhus. Sukses untuk panjenengan semuanya. Ternyata penonton pada kesempatan malam hari ini sangat luar biasa bludak. Luar biasa. Aman konco-konco kabeh. Aman. Aman konco-konco kabeh. Aman. Sengak itu. Kalau jendok megap. Sing sare Haris. Jujur Res. Pripun? Wingi latihan kleru to. Kleru. Bengi iki ra kena kleru. Mboten kena kleru. Nggih. Yo. Terus nek Bolo kiprah siap kabeh nggih. Joget bareng nggih. Bentar. Ayo, Res, yo. Bos iki. Yo, saya minta bola kiprah joget Paris. bareng-bareng. Iki waroke ra entuk joget, Cik. Jajal nggo ketipung sik, nggo penontonnya piye? Siap, yo. Pokoknya malam ini saya minta tolong bola kiprah semuanya ikut joget bareng-bareng, kita meriahkan acara pada malam ini. Setuju? Oke. Setuju? Siap. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung. Cilik mesti biasane jujur. Cah cilik biasane jujur. Iya, Pak Maksuli ya Sri. Dek ya. Warokane TMB gayeng ora Dik. Kaya. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Manut toa nggih, ngono-ngono tok. Melamel warokane TMB gayeng ora Mel. Kaya Ya percaya wong kowe tok bayaran mesti ngalem gayeng. Nek cah cilik mau jujur kok dari hati. Yo Res yo. Yo, monggo Lek. Yo, bola kiprah kita ramaikan lagi yo. Lanjut. Lanjut. Yo. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur dapat siksa. Duduk goyang di kursi goyang, duduk Paris, dalam Lek. selamat datang untuk dulur-dulur Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Weh, ono ta Pak Sri? Selamat Ada. Oh iya, matur Sugeng nuwun, dalu. matur nuwun. Sukses untuk panjenengan semuanya tentunya. Dilanjut, sekake. Saksena featuring TMB cocok. Cocok. Gayeng kanca-kanca. Kaya. Bacot kege. Terus. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung. Paris, Dalam Lek, ben dibacut ke Rere. Oke. Wo Rere ini lagu-lagu Islami ini Pak Rere, yo. Rasa Kelotok mikir. di luar kepala. Rere rasa mikir yang ngene iki yo kok.
sing awal mau piye? Ada upaya. Ora, sik mau awal kowe mulai nyanyi mau. Iya. Indung kepala indung. Diganti sair sayangku, diganti sair. Kaya lek ku marahi karo re kok lali lho iki. Iya. Tuku ciut sapotale. Pak Sri. Sik. Iya. Tambahan volumenya Mas Giding. Iya. Aku arep takon ro jelita. Wih, takon piye? Jelita. Kupingmu ki mung ngrungokke ra. Le nyanyi rere piye? Tuku ciu sak botole. Oh, betul. Le nyanyi rere iki jare tuku ciu sak botole simbah turu ketok kondalan ngono. Kurang ajar ta. Pak Sri. Heeh. Pak Sri. Dos pundi Mas Jum? Nggih. Kula selanane pantun riyen kajeng sing joget seren riyen. Pantun ke? Nggih, ya cocok. Kagem jomblo-jomblo ya rungokke yo. Jumat Kliwon, udane grimis. Keop. Ngeyop. Enake ngopi karo menduan. Wah iya ngono. Tak sawang-sawang kowe tambah manis. Wih. Matur nuwun. Sayange kowe ora ngajak balikan yo. Anyar. Sengkake to. Anyar. Nek aku nek mantane ya wis. Wes beleni diangkat. Iki Sing masalah angkat. pribadi iki weh. Ora kono musuh iki. Yo lanjut. Anak siapa pakai kerudung mata melirik. Pak Jum, Piye, Bres? Bukae. nggih. Oh, iya. Ayo Pak Jum nggih yo. Oh, saiki giliraku Pak Sri. Monggo Pak Jumadi yo. Iki pokoknya anyar ya Pak Sri ya. Nggih anyar to, anyar. Yo, awas Dar. Ono tembok tekalone cari kapok. Nggih. Para kanca kabeh. Paris. Dalem Lek. Wes samekta kanca-kanca kabeh. Wes sawega ta, Cok. Budalke. Yo.
Dalem le. Metu kebo sluku-sluku Sluku bathok. Nisik saire. Allahumma sholli Allah Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Bareng-bareng ya tolong ya. Sluku-sluku bathok elo sirapa menyang Solo le payung padha ajan dilolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku bathok ilailo sirapa menyang Solo le payung padha. Pak Sri, Gimana Paris? iki kok iringane penak men iki jan iki rombongan wong ngendi to pasti? Nah, production. Saksena Production Luar biasa. featuring Turangga Muda. Nopi. Budaya. Nopi. Pak Gepeng. Jujur. Wes brutu durung Pak Gepeng? Musiknya penak apa rapi? Luar biasa. Pak Sri. Woi. Eneng ketuane otak-otak tak tekonane sih Pak Sri. Ya sip. Saksena musikane penak ora Pak Gepeng? Penak bos, penak. Aku urung krungu. Otak. Yo cocok. Gepeng nang ndi? Oke to, Peng? Elo-elo gandrung wis to, Peng? Ya, yo. Kanca-kanca sengkake to. Lanjut. Victor. Suweng keting kelenter, kamu katut tong hotel, tetane oleh lale wong tong kalean. Sir panggale koko, sir panggale koko, metu kakuk nang suweng
Iya, iya, iya. Luar biasa perform dari rekan-rekan Turonggo Muda Budaya. Dan juga ucapan selamat datang kepada dulur-dulur dari YouTuber yang pada kesempatan malam hari ini telah berkenan hadir bersama dengan dulur-dulur Turonggo Muda Budaya. Selamat malam semuanya. Bang rasa tan kena son labui manis semu banget rumah
Bos Kento mau njaluk lagu apa? Cinta dan Air Mata. Oh iya. Oh disawer. Oh. Danane wis nyemplung. Oh iya siap yuk. Dan Cinta dan Air Mata yo. Spesial lagu Cinta dan Air Mata buat rekan-rekan dari Balerate. Rekan dari Bos Kento. Iya, Pak P. Pak Gepeng. Yo. Balerante. Selamat datang kami ucapkan kepada semua penonton yang hadir dalam BMB malam ini. Mana ya Reza? Ijo Pak Ju. Pak Rere. Pak Rere. Ora krungu. Yo. Tinggal impian musnahlah yang tersisa hanya Ayo Pak Gepeng habiskan besok cari lagi yo. Iya. kok gopeng lagu ae ya Rio sedih ya. Yang di sana. Disapa dulu pasukan goyang yang sebelah sana. Yo. Terima kasih. aku menangis itu semua percuma saja orang tuamu lebih berkuasa Yo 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 yo. jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukmu cintailah dia sayangilah dia sebagai kekasihmu kini ku harus pasrah dan berdoa semoga kau bahagia bersamanya musnah yang tersisa hanya air mata Iya. Bos Kento, ayo Bos Kento. Sini Bos Kento.
Yo, buat para sayangku. bos-bosku semuanya. Maju. Maju. Pak Sri, Pak Sri. Nggih. Pak Sri. Sikep dikasih. Ada sikap. Oh, Pak dikasih Sri, Pak Sri. tembang sebuah sikep berdua Yori. Pak Sri. Cek, cek. Bolong. Buat yang di sana tadi juga requestnya sikap langsung diaturkan. Kapan bosan iki Pasukan yang kita lambe-lambe bareng yuk. nomor WA mu wis ganti. Sebelah sini tangannya mana yuk. Tulis aku kowe muga-muga wis melu ngrungake
Matur suwun sayangku. Tentunya banyak request dari dulur-dulur dan juga fan-fan dari Sakina dan juga fan-fan dari TMB. Oh, lagunya apa Mas? Ora iso dadi siji weh. Hah? Wis jam 12. Dilongi sik ya Mas ya. Engko ora iso dadi siji, saiki dilebokke sik ya. Bendene, bendene. So, Bebas, bebas, bebas. Woi. Iya, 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 iya. Hoi. Oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya. Hoi, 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 hoi. Yo. Oh. Rồi. Ồ. Hia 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 hia. Othio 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 yeah. Osh. Waya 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 waya. Ôi, ôi, ôi. Iya. Waya. Ôi, waya. Waya. Luar biasa. Osh. Ciat. Waya. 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 Woi. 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 Ora apa-apa le. Ora pasah le. Iya. Ngombe ciu le. Ayo cari cahtan kono. Lah dalah. Lagi. Woi. Etan, etan, etan. Wah.
Ayo, ayo, ayo. Bali, Bali. Kaca Bali. Bali, yo. Iya, iya.
Cut. Hoya, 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 hoya. Hoya. Wash. Wey, wey, hey, hey, hey. Hoya, hoya, ay. Wey, wey. Hey, hey. Ayo, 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 ayo. Jet. Iya, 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 iya.
Iya. Ayo. Konco Bali. Ayo. Latala. Yo. Profesi tadi pawang Luar biasa, satu persembahan sebuah tarian waroan produk dari Turangga Muda Budaya. Berikutnya nanti yang ketiga tentunya dari dulur-dulur TMB akan mempersembahkan sebuah tarian Wirayuda yang mana kisah tarian tersebut sengaja diambil dari Pulau Dewata Bali. Yang mana cerita tersebut menceritakan tentang keangkara murkaan Ratu Calon Arang kala itu. Dia dengan sengaja membuat huru-hara di bumi Kahuripan. Untuk itu segera saja kita sambut penampilan dari dulur-dulur TMB.